Duh wong ayu pepujaning ati hargailah seorang istri lho Pak. Entah rasane kaya ngopo seliramu nduk. Ora penak Pak, wis ta ora penak. Penak buke kok ya panjenengan iki aneh-aneh. Kaya ngene rasane wong nandang asmara ampun apik-apik MC-ne kalah lho ora apa-apa apa to waktu dewe jane aku nak Jakarta yeah. MC kondang oh, jam-jaman nak kono Mbak gandeng corona meh setahun setengah ya rada rada garing ngono lah ora adoh karo sliramu kabeh lho okay. Tapi bot-bote lengkrung kepi putu karo anak ya kaya ngopo tetep tak laksanake MC kok jam-jaman rek kaya LC yo Pak ya nah, nak kono jam-jaman Mbak oh jam-jam lho ngapusi apa sih? Jadi sak jam biru ini bisa tarif ya Mbak. Menok ini tak dol murah gratis ya apa-apa seperti kanggo anak putuku. MC ini apa? Jam-jaman. Duh dewa jamataku walasono mring awak mami mugi-mugi estu dados camat nggih Pak. Amin Mbak amin. Amin. Doane poros dulur sepuh lakon taun 2070 Mbak ya. Ku tak undang sedina sungi. Wis. Nggih Pak nggih. Besok kapan katakan cecer lan wong ayu bon kelampahan Pak tak umpama nonah kodo tanpa perahu sasat darat ing jolotri nyidam sarias moro iku lagi pilek iki Dok. Bar poso pilek. Swanten rek. Nek ora pilek, wah. Tos, mungkin MC-mu ora wani ngadeg ndredeg. Mula iki tak gawe pilek ben rada elek. Ajeng ngendika napa? Niki pun ngadeg kok. Umpama sliramu segar melati aku kumbangan hitam sari monggo Mbak. Rinoso karoso rasa negeri mete rasa
elok, panjenengan elok. Menghibur saudara-saudara. Alhamdulillah, Mbak. Yo arpa kaya ngopo biar bernom setuak ke Mbak. Nok Jakarta juga ngurus paguyuban. Boyolali sejak budadek yang di Jakarta. Makanya selama Covid aku MC kerapa ayu Mbak. Bergolek sembako muter. Tak ke ngurusi anggota aku. Amin. Anggota, anggota aku itu tolong atus papat Mbak. Sembako ini kok ratu gimriki. Lawang aku sing golek ora kaduman trimo ngalah. Sementing bocahku oleh. Tapi alhamdulillah Mbak, dengan niat ikhlas lahir batin oleh ping 10 Mbak. Oh. Kok Kabupaten Boyolali Kecamatan Klego. Nah, alhamdulillah. Biasane mudik gratis pangkat telung bis. Nggih. Gandeng kena Covid yo kono anu juga rongtan sing jatah mudik. Dadi bocahku rada mulih gur-gur itu gratisan. Semoga Bapak, badai anu nyekar?